janjine tansah dielengke wis wancine padha ninggakake katon wis tumandang wayahe sembayang tepi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagake agama lima waktu kudu tansah dijaga sapalan tawakal pasrah semua tapi wajib gawe pangeran support luhur lan asar salat saya tinggal toke tindak mungkar magrib lan nisa cangkepe prayogane ditambah salat sunai sesembrono kuwi perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sapalan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga Allah ya. Alhamdulillah. Sore mang penontonnya buwak Rame ya. dua gelan mau wetu Lho iki cek rame jebule kok mburi pirang-pirang. pirang-pirang kursi. Lah wong wedok-wedok iki lho sing pol ngarep grupe Sutinah, Sutijah, Sukini ngumpul dadi sitok. Ono kok sempol ngarep. Sing pol ngarep, Wah tak kira sempol ngarep. sing pol ngarep. Oh iya ya sempol ngarep. Ya ora Ya maksudnya sing paling depan. Oh, sing ning ngarep dhewe. Sing ning pol ngarep dhewe. Ya alhamdulillah mumpung ana dulur-dulur saka Wahyu Manggala sowan rene merga kapan boyo ora mesti iso sowan iki kesempatan melu mahagyu bagya panjenenganipun Bapak Sarmidi sak keluarga duweni kajat walimatul khitan nyutake panjenengane Mas Teguh. Mas Teguh Donga pamuji muga-muga dadi bocah sing waladun sholihun yadaulah. amin. Bocah sing luhur migunani tumrap nusa lan bangsa. Amin. Setya tuhu karo wong tuane sing baku mempertebal imane. Amin. Cocok Saiki ya. Dik Teguh aja eh. diundang Dik meneh. Gak Mergo wis bar disunat. bar disunat Saiki nek nyeluk Dik Teguh, Mas Teguh. Mas Teguh. Mergo wis ngancik dewasa, sok nek bar disunat saya gedhe, dadi saiki kudune diceluk Mas. Mas. Nek ijeh urung sunat, Dik Teguh. Dik Teguh. Nek wis disunat Mas Teguh. Mas Teguh sing diceluk Dik saiki adike. Adine Ijeh. mergo urung sunat. Ijeh ancer-ancer iki kira-kira somben ya suwan rene neh. Lah iya. Sunate adike Teguh. Mulane kudu diundang Mas kuwi ketarenane cah lanang nek wis sunat. Oh ngono. Mergo nek ngarani wong lanang nyeluk wong lanang ki dhewe-dhewe. Iya. Sok saya gedhe kaya di apa Mas Teguh. Mas Teguh. Wis ora diceluk Mas meneh. Gak Celukane mesti bapak. bapak. Mergo wis duweni bojo. Oh nek duwe bojo diceluk Bapak. Iya. Sok nek wis duwe anak, Anak. delalah kok wis duwe putu, celukane wis beda meneh. Iya iya. Ora bapak, Ora bapak. ning simbah. Oh mbah. Mergo wis duwe putu. Iya iya iya. Sok saya tuwa,
nek wong lanang ana arane dhewe neh buyut. Buyut ya kena ning nek wong lanang kuwi kebanyakan ki nek wong Jawa Ki. iya ki iki tandane wong lanang sing paling tuwa dhewe, Pak. Mulane diceluk ki. Ki. Pomo kaya sampean Ki. jenenge Sendor. Ki Sendor. Pomo disapa ngono ya badhe tindak pundi Ki Sendor. Ki Sendor. Pomo aku jenengku Mas Rokim. So nek wis tuwa ya badhe tindak pundi Ki Rokim. Dadi wong lanang nek wis sepuh wis tuwa kuwi diceluk Ki. Iya iya. Nek kaya Pak sapa? Pak Sarmidi. Kaya Pak Sarmidi ya badhe tindak pundi Ki Sarmidi. Ngono. Iya ya. Nek kaya Pak Carik Ya badhe tindak pundi? Kirek. Loh. Kok kirek? Lah sapa? Ki Pak Carik ngono ya kedawan. Oh iya ya ra penak ya. Ya ora iso, ya Badhe tetep tindak kirek. pundi? Pak Kirek. Mosok kirek. Ya langsung dijegoki kowe. Ya nek Pak Carik ya joki to. Lah apa? Badhe tindak pundi? Pama asmane sapa ngono. Lah Ki nek sapa? nek Carik iya ya badhe tindak pundi? Kirek. Wah kuwi malah iso tukaran karo Carik. Ya ora sebutan ki iki ya ora mesti terus dienggo karo jenenge Pak Carik no. Pane Pak Sunoto ya Ki Sunoto Carik ngono. Iya ya, aja kirik ngono ya Pak Ya ya. ora entuk. Ning kuwi kan nama julukan kanggo wong lanang. Lah, Nek iya. wis usiane wis sepuh. Ya. Nek wong wedok lah ya ana, Pak. Wedok ya ono. Ana. Oh. Nek cah wedok Wedok. nek ijeh cilik biasane diundang apa genduk. Nduk, nduk, Jek cilik. cek cilik. Nek wis saya gedhe celukane wis beda meneh. Mbak, Ya ta. Iya. Kok saya tuwa meneh wis beda. yu, Bu. bu, Kok saya tuwa neh ya ana neh. apa? Nek wong lanang mang laki. Iya. Nek wong wedok beda. Nyai, Nyi. nyi, Nah, kuwi ketaranane wong wedok nek Wedok. wis sepuh diundang Nyi. Pomo kaya garwane sing kagungan kersa, Bu Sri, Weni, Bu Sri. Bu Sri, Badhe tindak pundi? Bu Sri, Nyi Sri. Nyi Sri, Mergo wis sepuh. Nyi Sri Weni. Pomo ibuke kae jenenge Tumini mamane. Ya badhe tindak pundi? Nyi Tumini. Ngono. Oh iya ya. Pomo bojomu jenenge sapa? Liti. Liti. Iya. Nah, kuwi nek umpama liwat so nek wis sepuh ya disapa ngene. Badhe Piye? tindak pundi? Nyi Liti. Loh, kok malah nyiliti? Bojomu jenenge sapa ta? Suliti. Badhe tindak pundi Nyi? Liti. Lho iya ya, kok nyiliti ya, Pak? Ngene ku nek jawab mrene bojoku aneh. Jawabe piye? Apa ngombah blutru ra ngene. Oh, Iya ya. ya. Lah iku nyi iku sebutan agung, nyiliti. Ning Najaya ya aja nyiliti ah, Pak, saru kok, Pak. Lah sapa tra jenenge liti ya? Masa nyitil? Iya ya. Lah wong bojomu mari jenenge ya Liti lho. Lah trai ungkit lahir Endang Suliti ya. Ya wong pancen duwe jeneng dhewe-dhewe. Lah iya. Apa duwe julukan dhewe-dhewe kaya. Dhewe alhamdulillah. Lah ya Sungguh. kaya Dik sapa Dik Teguh. Ya pamujine muga-muga dadi bocah sing pinter, iso somben iso sukses. Nek wis sukses ora lali karo wong tuane. Ya ora bakal. Tegese iso mikul dhuwur mendem jero. Amin. Mergo nalika sunate saka jerit payahe wong tuwa ngetokke Prabiya nggo nanggap ketoprak. Ya. Toprak ngene iki ya ora mati puluhan juta lho, Pak. Lah iya. Tanggapane paling tidak piro, Pak? 600 Lho, omonganmu. Toprak apike ngene 600. panjere.
Oh panjere. Ijeh nebas gedang sing ditegor. Iya. Nyukur wit iki ngantek gundul kaya aku. Pengorbanane iki. Wah ya nek jengene wong tuwa iki kepengin nyenengno anak iki maneka warna dalane. Ora beda kaya panjenengane Pak sapa Sarmidi iki karo Bu Sri kepengin nyenengno putrane Dik Teguh walaupun apa sing terjadi janjane wis mbiyen-mbiyen ning saiki lagi iso kecandak. Alhamdulillah terus suwunane lakon ya lakon sing apik, lakon sing berbaur sejarah. Muga-muga dulur-dulur kene iso menikmati cerita iki. Bengi iki mang lakone apa? Cingkir Joko Cingkir Ngratu. Joko Cingkir Lakon ketoprak kok ana Joko Cingkir yo. Serbet iku lho. Joko Kok malah serbet ngawur iku. Joko Cingkir Ngratu. Joko Tingkir. Yo Joko Tingkir Ngratu. Nah, Sing karebet kok serbet. Aku serbet Joko Tingkir Ngratu. Iya Joko Tingkir Ngratu. Nah, aku seneng delok lakon aku delok ning pinggir kono senenge. kira-kira lakon bengi iki mang sing paling mbok senengi sing bagian apa? Ya nggon bojone didemeni wong senenge ra umum iku. Loh. Ana demenan piye iki mang? Sonan hadirin dan hadirat iku mang. Bojone didemeni wong kok senenge ra umum. Lho iya piye? Lah aku ndeloke wong ngono kok ngetoprak barang aku ngono. Iku mang sing anu lho, sing dadilah wonge ya ayu lho. Ayu, nek ra ayu ya ora ana wong seneng neh. Mulane lho, bojo kok diseneng didemeni wong kok malah banggane. Tak ibaratno bet iku kaya pager-pager kelaras. Angger diterak mingkup eneh. Aku pe daftar. Lho nek ngono kuwi ngematno tenan iki. Lah ngematno tenan wong. Nek kaya pewenangsang cah wonge gawe dhuwur brengos karebet wonge ya mbarik kencir kuning. Ana neh sing mangkeno wong. Sapa iku? Sunan kaya gendoyo lho. Lah dalah. Pak. Sunan nek kaya gendoyo. Lah Sunan kok ndemeni patayate Ndara Sunan apa Bonang apa Sunan Kalijaga iku umum apa ora? Lah nek sing didemeni bocah normal wis bisu, pincang. Debate kuwi mau ya. Lho. Iya ya perkara kuwi. Lah tapi aja nganti dijupuk sing elek. Kudune Jupuk sing hikmahe sing becik. Dadi apa wae tumindak Allah, apa wae tumindak sing nalingsir ing bebener iki bakale kenek watune utawa bakal konangan. Kaya paribasane kae lho. Sak jero-jerone mendem batang bakale mambu tenan ngono. Oh ngono. Iki hikmahe karo nggo panjenengane Pak Sarmidi. Sekeluarga panjenengane kepengin anake Dik Teguh dadi ratu. Ya didongakno muga-muga iso dadi ratune keluarga. Alhamdulillah. Sing tak kandhake iso njunjung derajate wong tuane Lho sakloron. no. Ya pancen lakon ketoprak iki nggambarke apa kahanan donya. Bener kandhane sampean. Sing apik do digawe, sing elek do ditinggal. Mergo wong urip ning alam donya kuwi diperintah kongkon tumindak sing becik ben supaya apa? Ben supaya dadi kekasihing Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ning nek kowe tumindak elek, tumindak Allah, iya, kuwi padha karo sampean kancane setan. Waktu angger tumindak elek Iku kancane setan mergo apa? Nek ana menungso sing tumindak elek, kuwi setan senenge ra umum. Ning nek ana menungso sing tumindak elek, Gusti Allah kuwi gedhinge ya ora umum. Tapi aku nek ndelok pengalaman lho ya. Pengalaman apa? Wong sing tumindak elek iki mesti umure didawakno. Kok iso? Lho iya nyatane kaya maling, kaya apa wae sing tumindak elek-elek iki mesti umure didawakno. Akeh-akeh ngono. Akeh-akeh ngono sing Mbah Kaji, sing kulino ceramah, kulino nganu. Lho subhanallah salate terus dijipuk nyawane lho. Lah kuwi berarti dadi kekasihing Gusti, Gusti saking sayange ndang dijupuk. Iya.
Berarti sing diseneng sing tumindak apik iki senengane Gusti. Gusti Nek tumindak elek kuwi senengane setan. Ning Iki wis yo- ora iso diwawahi, wis kodrat. ning yo ana Ana apa? tumindak sing setan seneng Gusti Allah ya seneng. Ya ora ana. Ana Wis kodrat mung loro. Nek tumindak apik Gusti Allah seneng, Seneng. nek tumindak elek setan seneng. seneng. Lah iya, Nek tumindak elek Gusti gething. lah iya. Iku wis kodrat. Tapi ana setan seneng Gusti Allah ya seneng. Ah ora percaya. Gak percaya. Lah saiki aku tak takon. Ya Tumindak apa sing sing Gusti Allah seneng, setan ya seneng. Gak ro Apa, Pak? nulungi anake setan gejegur sumur. Ah, Hmm. tumindak tulung menulung. Iya, Gusti Allah seneng. seneng. Ning setan gething lho. Lho iya, Lah kok iki iso dadi seneng? mergo sing ditulungi anake. Dadi tumindak sing setan seneng Gusti Allah seneng. Tumindak nulungi anake setan gejegur sumur. Lho iya Iya, Tumindak tulung menulung Gusti Allah seneng. seneng. Asline Setan setan gething. Ning gandeng anake setan Sing ditulungi sing maune arep gething. dadi seneng perkara anake ditulungi. Lho iya ya. Lah mula Iya dadi ora mesti ya. gak mesti. Pinter Pak kowe. Lho, kudune ya ngono. Endi sing kira-kira sing disenengi antarane setan karo panjenenganing Gusti Allah Subhanahu wa taala, yaiku mau nulungi anake setan gejegur sumur. Masuk akal. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Tak jawab. Sampean takon aku lak tumindak seneng Yo. antarane seneng. Yo. Lah saiki aku tak takon. Tumindak apa sing Gusti Allah gething, setan ya gething. Ayo. Jajal tak balik. Gak ono nek iki. Ah ana, Pak. Tumindak apa sing setan gething Gusti Allah Ya gething. gething. Tumindak nyolong. Nyolong ki setan seneng, Gusti Allah gething. Iya, iya. Tumindak ngamal. Ngamal Gusti Allah seneng, setan gething. Tumindak apa sing Gusti Allah gething, setan ya gething. Ayo. Tumindak nyolong terus diamalno. Ah, ra iso. Najan nyolong terus diamalke ning Gusti Allah tetep gething mergo kuwi kaya saka nyolong, hukumnya haram. Tumindak ngamal terus nyolong. Ah, bingung. Bingung kowe. Yo ora enek. Ah, ana, Pak. Saiki tumindak apa sing Gusti Allah gething, setan gething. Tumindak ndemeni bojone setan. Lho, kok iso? Iso tumindak demenan iki Gusti Allah seneng apa gething? Gething mergo ngrugekno wong liya, mangkelno atine liyan. Nah, saiki tumindak demenan iki setan seneng apa gething? Seneng mergo iku tumindak kejahatan iki senengane setan. Jane setan seneng ning malah dadi gething. Perkarane apa? Perkarane Sing didemeni bojone setan. ora ono setan ndek bojo. Ana lah nyatane duwe anak sing gejegur sumur mang apa? Iku anake setan, Pak. Anake gak ana setan. Ya hasil saka demenan iku mau. Dadi demeni bojone setan iki terus bentuke piye setane bojone ra enek. Lah kowe iku ya edan. Ndak nyapa. Bentuke anake setan iki lho piye jajalan? Ijo. Kowe iku kok iso aneh-aneh. Lah kowe yo padha ae kok iso. Lho ning iku wis kodrat lho, Pak. Iya, iya. Menungso mulane dikon ngibadah, dikongkon manembah kuwi ya mung tujuane mung kuwi. Iya iya iya. Ngono. Ora ono. Bedane apa? Bedane apa? Bedane apa? Anake setan gejegur sumur. Ya setane demeni kono kok. Tapi ketoke nek Masa ana, Bos? Setan ndek bojo lho, Bos. ning ketoke bareng rembug demenan kene kok iso Seneng. seneng apa ketok sedih, ketok susah lho. Iki ana tumindak elek ning seneng. Apa? Demeni bojone mogol. Lah
Wong kok senengane ana ae. Aku ngene iki wis mangkelku ora karuan lho. Mangkel ya diwenehi Setan cengkeh. seneng kowe ya seneng ngono. Hah? Aku tumindak ndemeni bojone mokol, setan seneng kowe ya seneng. Lah kok iso? Lah kowe terus entuk enum. Boten kareng guyu gatekno. Omongane wedhus gibas. Izin. Aku iki asline no jujur aku mangkel lagi karo Kang dulurku lanang Sarmiti ya. Lah apa di Sarmiti yo Kok mangkel? Kudune yo malah seneng. Sampeyan wis ditanggap, wis diaturi daharan. Iya, Daharan lah. Hmm. Ning asline ngancam aku. Kok iso iku? Tiwas iki leleh sesore muput Eh. njaluk ndangdutan, wis tak wenehi ndangdutan. Iya iya. Aku kapan boyo sowan juran iso ketemu karo dulur-dulur, iso guyon karo dulur-dulur ngujuran. Nah iya. Tiwas mang ndangdutan aku wis dandan. Lah terus. Lah kok le ngetokno dagelan no bareng karo wong ape mangkat nang pasar. Piye jajal? Ngene iki lho terus harga diriku di mana? Aja perkara ngetokno dagelan ning pasar. Lah kok ngono? Ana bejane metu bengi lho, Bos. Lah kok iso? Lah iku panggang ayame pas metu dagelan urung metu lah. Oh lah kowe iki sembuh pikir panggang ayam. Panganan. Lah apa panggang ayam aku tiwah melokori anu ceker cuwil. Panggang ayam ijah apa ora? Alah ijeh apane wong aku terakhir entuk ceker kok. Cekere drijine ilang telu. Lho, nek ancen ijeh Nyapa? anake setan sing kecemplung sumur meneh ana. Mati ya mere bojone didemeni neh. Wong kok dono-dono ae. Lah iya. Nek sing wigati panyuwunane dulurku lanang, alhamdulillah. Alhamdulillah. Wis tak estoke. Amin amin. Gepok karo lakone iki mau, muga-muga ae Mas Teguh esuk iso dadi ratu dalam arti ora kok ratu kaya biyen ning ratu ning keluarga yen perlu ya dadi ratu ning masyarakat. Amin amin. Asmane wis jiyos kok, Bos. Lah kok iso? Muhammad Teguh Yudhistira. Wah. Yudhistira itu kan menggambarkan ratu India bojone Darmin. Aja ngono. Ya Aku mah wis disambelno kok. Lah ya, aku keturu sumpah iku mah. Aku wis pokoke matur nuwun ya, Kak. Nggih, nggih. Iya, wis muga-muga wae sing seduluran langgeng. Amin amin Mergo amin. iki ora ana udan ora angin kasunyatane Mas Teguh ya duwe adik cilik Cilik nggih. kaya sing panjenengan omongno muga-muga esuk nek sunatan iso nimbali wahyu. Mpun wau mpun do rembukan Amin. panjenengane Pak Sarmidi dalah Mbak Sri Wanik. Bu, Bu Sri Wanik wau do omong-omongan. ling matur pripun? Pas kula mriko wau le. Wis alhamdulillah Pak Desendor niki mpun Teguh pun kula sunatke saged nimbali Wahyu Manggala Pak Mogol CS. Insyaallah kula terus dijak salaman sing adike niki calone benjing. Insyaallah nek sunat Nanggap Wahyu Manggala. mboten Lah nanggap apa? toprak sale. Engko bintang tamune anake setan sing kejegur sumur. Wong Ora wis edan. pokoke Nggih. iki ben lakone iso tuntas. Alhamdulillah. Jam pinten? Perjalanan jauh. Perjalanan 3 jauh 3 Jam jam. pinten? Setengah pukul. Jam 3 kurang 10. Jam 3. Genep ya, Bos? Oh mati kok nggonku. Lah ngono. Walah trijita. Ana panyuwunan, Mas. Napa teh? Wau nang taman urung iso diaturi. Pak Kusuma Wijaya lagu piye gak mudeng. Kusuma Wijaya. Empun wau. Wis diaturi. Empun Wis diaturi. Mbon. Diaturi sing kuwe pinuk wae. Kusuma Wijaya kok omongane kok njaluk Jaya Kusuma jake. Lah aku ngerti kuwi kuwi kok. Ya aku yo matur. Jaya Kusuma. Jalukane Jaya Kusuma aku yo Aku yo. ngono. Lah mau ana sing anu malah kanca bocah-bocah durung disinauni. Nggih napa? Apa jumpa apa mau sampai jumpa apa Sampai ya. jumpa. Tapi yang jelas wis ana panyuwunan wis tak aturi wis muga-muga seneng ati. Amin amin amin. Sing anyar apa monggo. Lagu terbaru Mas. Lilo Mas. Lilo. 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 Lilo iku lagu piye to Mas? Lagu terbaru. Terkadang aku kelingan. Aduh toh anake setan ketemu sumur pinter. Iku le. Terkadang aku kelingan sumpah janjimu terkadang karo aku. Sing ngene kae lho, Iya. Pak. Orangnya orang
kowe wedok teline ngasmara Wah, wis lagu tresnaku tulus kang suci lagu ngenes tenan iki. rambut Joko malah mbok benjani asu. Terkadang aku keliru. Baik. Mas Ari omahe Rembang, watono anak Juwono. Mas Aris omahe Pondoan. Angger. Angger. Dan Coyo. Yo, ada LILO, lali, Lilo. Li Lila. Li Kelas no. Lo Iya. WM Audio Iki ana Ces. syutinge jaman-jamin deh. Ana. Oh iya, RHS RHS. Production milike Jaman Jamin. Berkah NWS New Sonagol Sembrol Music Matade. WML Buti Bata Kantong Channel RHS Production. Balapan sing nonton totale akeh. kelingan sumpah janji ngomong marang aku sinaksan lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku wis nganti telung ketiga kowe ora nate kirim marto bareng saiki wis teko kowe malah gandeng wong lanang liya orang yang orang ngira kowe waktu taline ngasmara tresnaku kang tulus suci rambut Joko malah mbok benjani apa pancen wis nasibku kudu bisa karo sliramu senajan apa jroning ati mergo aku ra bisa lilo atiku wis lilo senajan paten ku keloro-loro nanging aku ra kuwomo mergo aku wis kebacut tresno Kendang mautnya Wahyu Manggolo, Udin Kaldowo, dan juga Mas Joni Banda. Opo wis ora
Sen lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku wis nanti gantiku kowe ora nate kirim merto bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya rambut Joko melambuk lencani apa pancen wis nasibku kudu pisah karo sliramu sajan abot jroning ati mergo aku repisa duweni lilo atiku wis lilo sajan batin ku keloro-loro nanging aku ra kuwoh mergo aku wis kepacut tresno
kekurangan, ana kesalahan. Ben lakone tuntas Sakit kas. Moga. Kowe aja karo penampa sebabe nganti aku bradat marang jeneng sira. Sing tegese ora bakal tak cilakake malah kapura bakal tak mulyak. Kok bisa mbok? Kowe arep tak pundhut garwa. Aku mau Ora gelem? dadi garwamu. Yo, lamun tok kowe ora gelem tak pundhut garwa ora dadi apa. Nanging sakbenane nggonku bradat karo komisi gawe loro garwa. Ening jeneng sira ora gelem tak pundhut garwa. Aku mbutuhake wayang Partisora. Partisora bakal tak kukui. Piye? Tak weneke. Piye mau kukui? Apa karepmu? Aku mau kepengin baline 200 Semenanjung kuwi saka tanganku. Kena. Nanging kabeh ki mono salah. Wis gemblundung selaku ning papan iki. Tidak Aja nganti ndacut merjaya kelawan 200 Semenanjung. Alebet. Kena wong Demak Bintoro kepengin baline 100 Semenanjung. Nanging sing nyarirani pribadi kudu Kanjeng Sultan Trenggono. Nanging kene rawuh ana ing Kabupaten Penarukan kudu kaijenan, aja nganti pusaka. Tak wujuti. Nanging welingku kelawan kuwe. Yo, ana beset kulite 200 Semenanjung. Gedene tumekaning pati. Pepitungan kelawan aku. Gulung Kanjeng Sultan Trenggono. jane apa to mlebukane kok nganti Kang Slira balela ana ing Demak Bintoro teng angka 2 bradat ora kuwi Semenanjung. Estunipun ngantos kula menika tumindak kados ngaten boten ateges kula kepengin mancal dhateng pangawas dalem menika boten. Nanging estunipun kula niku meri Mari bab apa? jalaran panjenengan sepisan kemawon boten nate kersa rawuh wonten ing Kadipaten Penarukan. Namung menika Perkarane mung kuwi nggih to. Ya Kanjeng Sultan. saiki wis kelakon tak ujuti panjenenganku tumeka ana ing Kadipaten Panurukan lho. Nggih. Aku nyuwun baline 200 Semenanjung. Bab perkawis menika gampil nanging rening panjenengan sampun rawuh wonten ing Kadipaten Penarukan keparenga kula badhe sugata dumateng panjenengan. Kaya ngono ya, matur nuwun, matur nuwun. Condrowati Condrosari ini ening Kanjeng Sultan Trenggono rawuh ning Kabupaten Penarukan kono caosa nunjukan Singestaken dalu. menika pinangka tandha bekti kula tumrap panjenengan Kanjeng Sultan. Monggo. Ujuk ya. Ya. Romo Sultan. Lah, ora apa to? Wong Sultan tindakan kok siji wae ora ono sing nderekake. Ayo mesake layone diruki ya iki. Melanjung. Si kula Rama Sunan. Ora prayoga mapan nang tlatah mungsuh prayogane jelis kondur. Seliramu ngersakake kondur ning Demak apa ning Jepara? Wonten Jepara kemawon Rama Sunan. Yen kaya ngono milih Narpa Cundaka. Pilihipun pepasrahaken kalian anggir kali nyamat. Camat, pilihan Narpa Cundaka minangka pandherek pribadine Wakmu Semenanjung. Sikap pates menika boten wonten sanes Yai Karadet. Et Kanjeng Sunan. Dipercaya nderekake tindake Wakmu Ratu Semenanjung ana ing panti Jepara sing ati-ati ya. Nuwun pamit. Ya assalamualaikum. Kados pundi? Robo
Semi diluari. Romo Semi. Kamar ono pusaka iki. Karebet patono layang parti sorot bus. Wis tak jam. Nganti ke kalimpe dening liyan parti soro keng gasta wakmu ratus menanjung kagawa dening liyan mungsuh luwu lawas golek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Menika parti soro tak pasrahke lawan istakan kau. Ora balik kowe, Ben. Nanging ora apa-apa. Dino iki aku wis duweni layang parti soro. Aku bakal dadi sultan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Langka kasembadan lamun to isih ana aku. Tak singkirake saka pengarepan. Lamun bisa Ayo tak rewangi. kok menawa isih kurang tenaga. Karo dene iki bocah padha gelut. Sing siji diselametke, sing siji kok diumbarke. Ora butok ora murid. Pilih-pilih. Karo kowe nyawa kok medhet meneh bet. Tangi. Wis wancine nabeh janji ora suwe dadi sultan ing Demak Bintoro. Menika layang parti soro. Layang parti soro ing tangan. Bali Demak. Wis takat monggo. Kok arep bali Demak nganggur. Enten menapa? Niki rapun cetha. Kula ngerti layang parti soro. Iya yen parti soro, yen aku durung ngerti buktine aku ora percaya. Oh ngaten iki monggo. Kok kurang Percaya. Kayak Nggih. tak watane. Wah, aku tak pengen krungu. Kepada yang terhormat Bapak Kepala Desa Jurat. Dengan hormat kami yang bertanda tangan nama Suto telah menjual kerbau ciri-ciri Sumu Brangga. Loh, kok malah sapi layang tebu karo Lah iki yo kuwi disimpen kanggo dadi ratu. Diratu nopo niki? Nah, Pasar Kewan Jatirodo. mah kowe kok dadi ratune tebu nggih. Yo parti soro sing asli tak simpen mergo aku ngerti arep begal wong. Lah ngene sing dadi begal ora turase begal malah turase santri dadi begal. Layang parti soro surat kancingan. Kang Ripto Sultan Babah Patah Jimpuningrat Panata Agama Kalifatullah Amiril Mukminin sepisaning tanah Jawa. Marang wedrah sapa wae kang kacundhukan bisa jumeneng sultan. Gandeng sing nggawa aku tak pasrahke muridku karebet ben dadi sultan. Ayo Le, mulih dadi sultan.
Ojo kuwatir. Kok Yen mboten karebet wates? dadi sultan. Adapun kados pundi? Wiwit dina iki kowe nyusun kekuatan. Nggih. Kowe nglumpukke soreng-soreng wiwit sangka senori mlatokan mengko dikelumpuk yen wis nglumpuk bareng-bareng jongkeng kaibane karebet. Sendika anglampahi. Kula kanthi kuwi Nggih. sadurunge bali ana ing Panti Kudus. Nggih. Kanthi panuping atur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Pawiyatan sampun